Sang Pati Sigra Pranata baris nyawiji kumolong dampyak-dampyak kumregot rekat lampahi pinarong rabyak wacangan gedhe gumelar bekirame suranya gumoro Hehehe latala pas arupa budale wadya kumurung tumandang girang-girang suka tandang-tandang gumraga mereka liru pernah wasiyaga sambekta domakarya ngangkat karyaning praja mure Kertaharja wala iki bocahe wis teko wah ketoke kok lesu men kucing iki. Pas. Oi. Rupa budale wadya kumurung tumandang girang-girang suka tandang-tandang gumaka mereka liru pernah wasiyaga sambekta domakarya ngangkat karyaning praja mure Kertaharja ayo cing ngombe sik ya ngombene Dik kucinge jaluk ngombe ketoke ya ngelak hawane sumuk ya lemes ora nyambut gawe urung kaya wis lemes wae was rupa budale wadya kumurung japane piye iki kirang-kirang suka tandang-tandang gumaga mereka liru pernah wasiyaga sambekta domakarya ngangkat karyaning praja mure Kertaharja hehehe latala was oh walah alon-alon sing nah iki mbok-mbokan lho iki arep kapakne iki ya nek njaluk gendong ya digendong heeh piye Bu Masmi kok ora njaluk gendong ya Bu
Toropo budaling wadya kumurung tumandang girang-girang suka tandang-tandang jumangka reka liru pernah mikir cekel bu musyoga samekta domakarya ngangkat karyaning praja ore kerto haraja nini njaluk gendong ngarep lho wala kuwi apa sing nyeglok kuwi golek isih kuwi ya tase digawa sik diunggahke sik bareng ngombe segelas terus semangat wait was lari ngreyoh ana cing kok kono kaya oh ya engko ben milih dhewe wah pintere kucing iki jan kaya dadak aku nyeblek barang lho was alon-alon lala was oh iya aja pobrekno lho jeng anake wong kuwi anake wong heeh wah nek iki rada lumayan sing iki jeng ya japane aja nganti lali wah dipilih sing gedhi-gedhi sik nek kuwi loro kuwi genah memel sing wah lha jek siji lho ceng wah iki saya gedhe jeng iki jeng ngati-ngati lho jeng wah lah Pak Polisi barang ya arep gendong iki lho ya was alon-alon wah iki sapa iki wah anak kuwi genah eli no kok ya ora wani gendong ya gendong kuwi lah iki sapa wah lha anak kuwi genah wiwi oh wiwi lah kok ra sida piye jeng mosok loro apa gendong pisan wah lah jek pirang-pirang lho jeng ngono ya milih barang pas dalan wis lungguhke kono sik jek akeh wadah jan korosine puklek sing korosine puklek ngombe sing ngombe sik ben semangat celeguk wah jamu pegelinu ya ceng ya ya alon-alon aja kok getaki ngono kuwi wis ra sida munggah ya maju wah
Nak golek sing enteng ya kuwi loro kuwi enteng, Jeng. Gawa pisan loro kuwi. Nah, ya ngono gawa pisan. Pina, mapan non, Nduk? Wah. Wah. Lah dalah. Wah. Apa ya krasa nasamono kuwi? Karo masane nggawa boneka apa piye? Ayo dada munggah. Dada munggah kabeh selak wengi. Kucingnya nanti cek siji lho ceng. Po tinggal nanti walah sembrono kayak kok ketemu wong kok. Ceng. Lah kombe ning kene kok teko kono ki ya lah apa ngono. Iya, ya. Gas. Ora-ora mas aku kudu gudang ya. Yo. Wah, lajak siji ya. Lha lah delik ning ngendi iki? Moga kadang puji laras kepareng aturaken panglipur satawis arupi langen beksan gambir sawit minggahipun wonten lagon kangening ati. Ya sing siji ben ing isor apa-apa. Wis lak wengi. Maka pun aturaken panglipur sawetawis